Ya, Dek Bella kalajeng malih sowan wonten ing ngarsanipun para tamu kakung Sumono Putri. Campur Sari Pitaloka. Dari Sabang sampai Merauke. Iya, Pak. Nggih, monggo. Alhamdulillah nggih, Mas. Pak Esis. Salaman sih to, Pak, yo kaya ngono. Nah, Pak Esis ki kok malah awet enom lho, Mbak iki. Ngeten niku lho jare kenalane Cahayu-ayu. Jamune apa ki kapan arep tak jaluk? Nggih. Padahal ketok ayu-ayune asline lanang kabeh lho, Mas. Kok iso kaya ngono ki? Jamune apa gen awet enom kaya Mbak Esis kuwi lho. Nah, kadose nggih jamune nggih kuwi mau amar karo wong lanang-lanang. Ora, kono ngesis terus soalnya dadi esis terus mane sehat ngono lho awet enom. Diaturke lelagon ingkang jumbo kalih swasana mbok bilih menika dereng wonten panyuwun. Dereng enten request nggih, Mas. Dereng wonten dawuh. Kita bebas saja suasana kita kasih pop slow keroncong ataupun langgam juga boleh karena juga belum ada permintaan. Oke. Kita duet lagi irama yang agak-agak lagunya manis semanis gula ora mosok to gula nek manis ora ya medeni rubung semut ya Mas mandak diabetes engko nek kemanisen kok ya monggo sepisan maling kang sampun pikantuk utawi mendet sugata nggih to iki milih dhewe ya Dek nggih iki diaturke langsung mawon ke teng niku heeh bakule. Nggih, teng bakule niku Pak nggih, mengke diladeni kalian bakule. Sing diarani prasmanan ki ya ngene iki. Nggih. Sak sampunipun rawuh jawat astok mangke milih piyambak sugatanipun. Oke, oleh milih berarti ya Mas. Oh, saged monggo milih piyambak. Nggih. Menu sing mboten dahar iwak-iwakan. Nggih. Yeh, yo renek dahar iwak-iwakan dahar ya iwak tenan kok ya. Maksudnya ora kersa ulam ya to. Nggih, mboten kersane sukupat, katos meja, kursi. Tak wantem lho kok mas sukupat bareng. Pokoknya milih dhewe monggo. Nggih. Kita haturkan juga semangat untuk para tokoh masyarakat, Bapak Ibu Among Rawuh gitu, ingkang nampi rawuhipun kadang para tamu mugi tansah semangat. Semangat nggih. Luar biasa ing siang punika. Iki lagi pemanasan lho, Dik. Nggih. Urung kok nek panas tenan ya, Mas. Ayo, Mas. Kempul
sedih kowe pancen manis tambah manis yen ora seneng lamis yen mesem esemu kuli madu kaya bisa gawe mumet sirahku setengah mati aku kangen kowe pasar turi mas ning Surabaya aku ngerti sampean senenge godhong diires-ires gulane Jawa aduh wong manis dasare prasaja memang lidah mas tidak bertulang pandai bersilat iku watake wong lanang teotet blung teotet blung teotet bocah pinter besok dadi dokter bocah bodoh jaluk dijamoni manis sampun katon manis menika setunggal lagu